ngapunten nggih. Nek badhe nyawer ten ngandhapke mawon. Nggih niki instruksi saking bawah Pak nggih. Kersane niku napa ketingale sae ngoten. Nggih, mohon dengan hormat Budi Wijaya manajemen nggih. Boleh nyawer tapi di bawah mawon. Nggih. Ngapunten sanget nggih, Pak. Nah, di bawah mawon nggih. Pripun? Di bawah juga enco. Nggih. Dari manajemen Budi Wijaya mohon dengan hormat. Nggih, niki Nggih kersane suasana panggung ben ketok indah, penonton biar nyaman. Nggih, ngapunten nggih, ampun dados manah penggalipun nggih Pak nggih. Monggo masih bersama Deliwung Anti Galong.